repot jadi sekaten menurut Bu. Kalimah syahadah angel diwaca kalimah sadah samir khairan fatrukil bago repot samir diunee semar khairan dadi garek fatruk dadine petruk bago diwaca tapi aslinya filosofi kehidupan samir cancut taliwondo berjuang semangat keras khairan melakukan kebaikan fatruk meninggalkan bago kelacutan samir khairan fatrukil bago kena ilat takeran dadi semar gareng petro ini akulturatif kecerdasan para wali, para kiai, para ulama merangkul masyarakat dengan budayanya akhirnya disisipkan nilai-nilai agama. Mulane mbiyen awal-awal kae ora disebut musola tapi diarani langgar karena dekat dengan kata sanggar gone agamane Mbah Bae mbiyen. Ora diarani salat ning disebut sembah yang tapi rohnya nilainya tetap salat. Wong mbiyen ki ora ngawur ngono ku ibu. Apa besok arep mlebu kae no perbatasan kok dibangun gapura. Itu kok bahasa Arab ghafura. Dilatmu kan nang lapo muni ghafura. Diwaca gapura artinya pemaaf. Masyarakat desa itu biar jadi orang-orang yang pemaaf, saling memaafkan bukan pendendam sehingga masyarakate guyub rukun. Lek masyarakate guyub rukun barokah sing tumurun rahmate Gusti Allah. Desamu wis ana gapurane? Lah kuwi mulane rata-rata desa iki digawe gapura supaya masyarakate dadi ghafura, dadi pemaaf. Ilat Jawa karepe alhamdulillahirabbil alamin mergo ra iso andulamin bismillahirrahmanirrahim ana wong jenenge Abdullah ya kang dolah wong biyen tak ngono to Abdul Razak Badul Raja sing nemen iki jenenge apik Abdul Majid diceluk Dul Genjit. Nah, sejarah niku asline bahasa Arab syajarah. Artinya apa? Pohon. Pohon itu bahasa Inggrisnya the wet. Kita manut bareng ngrungokne kok. Pohon apapun Bapak Ibu pasti mengalami tiga fase, tiga tahap. Wet apa wae iku mesti ngalami tiga tahapan. Turnas, puncak, tumbang. Wit napa mawon? Ada tunas, ada puncak, kemudian terakhir tumbang. Terik, metit, ambruk. Wit napa wae? Bung, pring, tunggal. Ada kebangkitan, ada keemasan, ada kehancuran. Jadi ada perintis, ada penerus, ada pewaris. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, niki masyarakat kita sing wonten niku perintis, penerus napa pewaris? Pewaris. Betul. Perintis pun mboten wonten. Yang merintis desa waduk iki sapa? Sakniki pun mboten wonten. Jenengan mingkari krungu critane tok. Nggih mboten? Penerus hampir punah. Kalaupun ada sekarang sudah sepuh-sepuh kon nyeritake sejarahe waduh iki ora cetha. Diajak rapat nggone forum tambah masuk angin ambek kembung ngene. Diluk-diluk nguyuh, diluk-diluk nguyuh wis geser. Yang ada tinggal pewaris. Halo? Lurahmu iki perintis penerus napa pewaris? Nek ngaku perintis apa dene sing ngrintis desa waduk? Camatmu iki perintis penerus apa pewaris? Pewaris. Pemimpin-pemimpin dan pengurus organisasi yang ada semua sekarang ini umume perintis penerus napa pewaris? Pewaris. Lah jenenge pewaris sak ning kantun napa warisan to nggih?
Dan saya ki ono wong nampa